Nek jane Mbak Anggi iki dek panjenengane iki senenge sing langgam-langgam halus-halus. Ya, ning yo gandeng yo apa yo? Men gumyak, men gayung, men regeng. Ya, Mbak Anggi yo men adaptasi karo lagu-lagu Sraginan sing digawe Tempo Jaipong yo nduk yo. Ya, heeh. Nek asine Mbak Anggi iki yo wis menguasai apa-apa. Heeh, yo mung siji. Apa? Urung menguasai hati seorang pria. Proses iya otw ya, sesuatu ya, ya ditenani proses iki ya sing menjadikan kamu berhasil gak suatu proses kuwi ngono ta nah iya nduk ya ora ketan ngincer-ngincer sik ngono kira ya mesti wis ngono ana kok wis tak incer kok oh iya mang dalu Mbak Anggi sing dalu sami sehat sehat bapak sehat dalem bapak sehat sehat ibu sehat Simbah sehat. Sehat. Oh, nggih, alhamdulillah. Ah, penting padha sehat yo Mbak Anggi yo. Nggih, pasti. Jaga kesehatan zaman saiki iki penyakit warna-warna. Nggih. Ah, syukur-syukur. Siap. Anu tak takon sampean kentute lancar to? Lancar. Alhamdulillah. Aku wis bareng entut kok, Mas. Lha tekese sehat ngono. Aman. Mergo wong operasi iki urung entuk mangan nek urung ngentut. Nah, kuwi iki dadi kunci utama kesehatan. Yo yo, Mak yo. Dadi ngentut iki penting ya. Lho penting, kadang lo sok dianggap jorok, kadang lo sok dianggap ora sopan iki padha Anjreng Kang Puspita. Kasilireng samirana amri oh saka Selalu aku, apa artinya cinta? Karena aku.
matur sembah nuwun. Ya, Mak. Heeh. Oh, Mbak Via karo Mbak Elisa, yo diaturi jumeneng, Mak. Heeh, monggo sepati, Mas, Mbak. Iki aku ki rada-rada apa ya rada lek ku omong ki suaraku rada. Ayo rada jero ya. Heeh ta. Ki ya mergo kokean turu jane iki. Oh ngono. Nek kokean turu ki suarane dadi ngono kuwi. Malah jero. Heeh. Oh sesuk diokehi sing turu ben saya jero ya Le. Oh iya sesuk men gembreng-gembreng. Lah ya ngono ta. Ya saya berarti aku kon ngokehi lek ku turu. Ya ben saya jero lah dalang itu kan bagusnya. Gitu suarane oh, dalam. Oh, iya. Jero. Oh, syukur-syukur keporo mayang karo turu ngono ben suarane jero. Yo aja dalang ki tirakat ya Le, kok kon merem ki njok Le ditonton apa? Gitu lho, ya tetep melek. Apa sing melek? Melek, melek. Tetep melek. Melek. Ma. Aku ngomong apa? Ma. Aku ngomong apa? Lah kono Le ngomong melek kok. Lah iya. Ma. MMLLK. Melek. Ma, ini enek stripe dhuwur diwaca e. Oh, se stripe ana. Ana. Melek. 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 Melek ora kok melek. Ya iyalah, ngomong gitu aja susah ya. Melek. Melek gitu. Sowan mriki wonten Kaligaya. Kaligaya. Nggih, wonten panggenanipun Bapak Darpo. Ngaturaken Kulo suwun. Kulo suwun apane? Permisi. Oh, kulo nuwun. Kulo nuwun. Nuwun itu minta. Nuwun. Kulo nuwun beda arti empan papan. Nuwun itu makasih. Nuwun iso makasih. Oh iya ya. Oh bener. Kulo makasih. Suwun minta. Oh iya, kulo nuwun. Matur nuwun. Kulo nuwun padarpo. Ya, iki kulo sowan mriki kalih se rombongan tapi nggih sak rombongan tapi jalure dhewe-dhewe kowe modal medal kidal apa medal lor medal kidal apa to aku kok sesek omongan karo kono kamu kan gunung kidal gunung kidul gunung kidal lewate kan via kidal nek kidul yo deh basa krama ya sup iki ki basa jawa ya sing apik krama kidul ki ya basane ya kidul ya kidal. Kalau lor itu kromonya apa? Ler. Iya. Kalau kidul? Kidel. Ya kidel. Ya kidul. Loh, piye kok ora diganti? Nek lor kok diganti ler? Ya ler kuwi ben wis sopan. Ya sekolah iki kudu kritis lho, kowe cah sekolah. Lho, aku sehat kok kon kritis piye to? Maksudnya duduk kritis kuwi, kudu duduk sakit darah, duduk lara, iya. Duduk. Kritis maksudnya uteke, pikirane. Uteke. pikirane gitu apa iya. Pikirane nalare ora uteke. Jadi medal ngendi lor ler. Medal lewat mau, ler apa? Oke merem ya. Metu anu aku Sragen Timur, ini Ngawi, metu Ngawi anju. Aku. Oh Ngawi. Oh, aku arti aku metu turu. Oh, kowe micek ya. Micek. Kowe melek po mirem. Micek ya anak. Kamu juga micek ya kudu turu sih. Kalau sih kayak bengi kerja awan kudu turu. Ya syukur nek ngono. Dalang kudu menjaga kesehatan. Menjaga yo. Kesehatan. Ya, menjaga kesehatan. Jaga nek Jawane ya jaga ora menjaga, jaga kesehatan ngono. Ya padha kan, menjaga. Menjaga kuwi tegese ben dijaga. Menjaga ngono lho. Menjaga. Mbah aku. Ijane entuk ning ngendi to iki iki? Pak. Pangapunten Pak engkang dereng tepang, dereng kenal kalih kula iki ki apa sih? Iki makhluk apa gitu ya? Makhluk apa? Alien Bapak Ibu menika alien. Ora jancane nggih sinden tapi sinden temon gitu. Oh. Jadi ditemu dulu saking Sulawesi terus belajar wonten Jawa. Terus dikedekake kale Ki Seno Nugroho terus dadi sinden terus mbok saking petuke malah sok diundang-undang. Mergo lepetok. Mergo salah ora mergo lepetok ning ilatku sing cawang itu ketoke sing longko. Ora ndelok, ora ndelok. Ana kamu pengen demek ilatku ya. Kamu caci lek kaya pengen sih. Jare cawang iki kaya ula ke lho tak pikir iki ilate iki. Apa guna iya ya. Kaya ngapa ta? Nek kaya pengen delok.
sing baku derek remen derek bingang. Remen. Remen derek. Salah terus, salah terus. Remen derek remen. Remen. Beda arti lho. Remen itu lagu nangis. Nemen. Oh nemen ya remen beng bingah seneng sanget. Angkenipun nggih menika badar pos saged. Merabekaken, daupaken, daupaken, merabekaken. Putra putri nipon. Daupaken. Jenderek detongo, muki muki langgeng. Langgeng. Angkenipun bebraya. Angkenipun bebraya. Boten namung dumugi keken keken nenen nenen mawon. Kaken kakenin. Inen inen. Dumugi sabu inen inen. Inen inen. Nen. Inen inen nen. Inen inen. Inen inen. Kakek kakek itu kan kaken kaken. Kaken kaken. Nenek nenek. Inen inen. Yo nenen nenen. Kakek itu kaken. Nenek yo nenek. Inen inen. Fokusnya salah kowe. Inen inen. Inen inen. Diganti. Diganti nen. Sing ganti kowe. Aku. Oh yo wes. Aku manut kamu. Inen inen. Inen inen. Aku kisi dan sekongen di sini galak banget sih. Kuyo, kuyo, aku temen. Takut deh sama dia. Kui kui mana sih orang email aku nyindan tembak Elisa. Iya. Kui neng aku gun lampu merah kayak ki sing blunyuan nganggu warna abu-abu lo manusia silver lo. Allah. Kui kok mesake. Aku seneng lo. Tadi kui mbian ki wudo mbok naya silver silver ngono. Ya bicarane lentuk duit yuk, sing penting kalal. Ya apik, saiki mbok ajari nyinden mongko mbiyen mong hormat tok ngene aku seneng lho aku. Ya ngono kuwi sinau nyinden ki suarane kan iso payu to. Ya payu. Iya, ngono dadi ra mung ngene awake di ngono aku rasane. Kok awake di ngene? Lah kan diunai silver silver itu. Ah iki wis pas iki. Oh ya, jane aku sing wangun ya. Aja ngono pokoke ning kene nguri-uri budaya, tur yo melu nirakat yo melu ndongakake temanten kekale ndongakake Pak Darpo lan Bu Lastri muga-muga pinaringan kathah berkah kathah rejeki amin wis gelar gelar wayang didongake tiyang ingkang kathah amin lan sik rawuh wonten kayam dusun kalang desa kali kayam menika juga diparingi koko bohogion koko bohogion iki apa kebahagiaan itu apa sih bahasa Jawa kebahagiaan ayo kabagian kok bohong oh ya kabagian ingkang lumintu nggih lan rejeki kathah berkah amin panjang yuswa amin paringi sing dereng meteng paringi putra meteng nggih gerbini sing dereng kagungan putra nggih paringi dereng kagungan pacar nggih paringi pasangan amin sing duwe utang sesuk iso ngelunasi utange amin patah apa sih iki kuwi ndongake apa gitu lho iya padha ya ora eto gitu belajar ndongake apa ngono aja ide lah kok nek padha hah nek padha ya dibedo tetek setitik setitik sedikit setik-tik ya untuk kedua mempelai kedua mempelai itu lah iya benar malah pinter aku sih kuwi sing Jawa pengantin kedua pengantin nggih kagem kalak banget ya iki iki. Untuk kedua aku. Cenato suarane ya. Alun-alun. Yo. Alun-alun. Ya untuk kedua pengantin semoga diberikan kebahagiaan. Amin. Cepet diberi momongan. Ampun tiru niki nggih. Dijauhkan dari godaan. Nah. Kok ampun tiru niki ngapa e? Mergane ngapa kok aja ditiru iki? Salahe dhek apa kan, lupute apa? Dia kan galak. Oh, maksudnya. Galak. Emang nek galak kuwi aja ditiru. Ya ora aja. Kadang galak ki apik lho nggo mendidik anak-anak. Galake galak tresno ngono. Galak kuwi jane galak tresno lho. Oh ngono. Kuwi sing dia bojo. Wis. Oh, wis duwe putra. Wis. Oh iya. Nggih. Yeah. Kok payu kok wae payu sing galak mbangane sing ra galak. Lho, sing galak iki malah gelis payune. Oh, ngono. Mugane gek galak wae. Nah, kuwi galak, galake galak tresno. Ah, ning sapa-sapa digalaki berarti ra sapa-sapa ditresnani. Olah. Ora ya. Mulah to mulah. Nggih niki wae namung gek gocekan mawon. Ingkang aku paring libur hiburan kem sedaya masyarakat ingkang sampun rawuh iki suwe-suwe medun tenan aku
Sabar. Oh, aku suka ngomongke wis tak persiapke mentalku soalnya jalan iki. Wah, iki kok bengi Mbak Elisa aku nek ora mikir banget lek ku ngejak omongan jagungan wis wongso ora iso dong bahasane. Oh, aja dipikir kowe ning kene kerep-kerepo mangan tahu. Tahu ana werna loro ning Kediri iki. Tahu sing siji jeneng marake anget tahu PPO. Tahu apa? Tahu apa? Tahu apa? Tahu po. Tahu po. Sing tahu po wi bolong. Ning kowe kerep-kerep po mangan tahu. Takwa ben saya berisi iki uteke. Ya. Iki makane wong Kediri iki pinter-pinter soalnya kakean mangan tahu takwa. Ngono nggih Pak nggih. Kula kerep mangan tahu takwa nek nangger ning kene mampir tuku tahu takwa. Mangan ben utekmu ya. Ben ono isine. Nah, apane uteke? Urung tahu aku nggono ora ana isine apa ya iki. Sesuk ya nggawa njaluk Pak. Iya. Minangkani pamundutan Mbak Elisa. Wow, napa pamundutan ipun? Wah, kuatah. Saking Mas Dianto iki mau caping gunung. Kelinci ucul wonten. Kelinci ucul ada. Caping gunung wonten. Caping gunung ada. Sing pundi riyin? Sambel kemangi juga ada. Ya aku nderek kan panjenengan ke polone. Eh? Polone. Panjenengan iku kepolone rombongan. Kepolo. Pemimpin kepolo. Kepolo. Jadi aku nderek. Eh? Kepolo piye to sik? Kepolo. Das-dasan. Das-dasan. Kepala kok kepolo. Ya itu maksudku. Nah. Kepolo. Kepolo. Ya apa malah ngajarin das-dasan sih? Das ya. Ngedi. Kepala. Kepala. Pemimpin. Oh iya. Dalang itu walaupun kecil dia dipercaya dalam panggung sebagai pemimpin. Yo nek mayang. Aku nek ora mayang dibuli karo piyaga-piyaga iki. Sapa sing kerek buli? Kabeh, tanpa terkecuali. Ha yo ora apa-apa yo aku malah seneng kok. Oh iya, iki keakrapan namanya. Aku kuwi disengit wong malah seneng kok aku ki, Mbak. Malah seneng. Tenane. Iya. Atimu ora apa-apa? Eh? Atimu ora apa-apa? Ora apa-apa lah. Bakoh. Oh ya syukur nes. Wis ora ndi ati aku kok. Mergo sing kae. Ora. Udah. Iki untung sampean orang gawa olek sih ono iki. Membahas kuwi yo. Sotekan ngendi-ngendi kok. Nggih, namu kemu. Sing ngalon-alon sikik, Mbak. Napa? Caping gunung. Yo, Mak. Nggih, siap. Nggo jenggelengan mboten. Jenggelengan ya. Nggih. Sing kon jenggleng kuwi sing kaya bakpao kuwi. Nganggo parikan mboten. Heeh, parikan engko. Oh iya, engko siap-siap gek do nyekel HP. Aku wis jenggleng berarti ora parikan. Ta? Iki sing didongakake boleh. Pak Darpo, Bu Sulastri boleh. Manten ke kalih Mas Soirul sama Mbak Kofifah boleh. Yeah. Duh warga Kali Kayam boleh. CVK Jam ada boleh. Monggo. Ya, saka Mbak Via dulu. Parian. Loh, bawa. Bawa wae durung andang pengen pari. Saben pengi. Ayo rada maju. Saben bengi nyawang ko kalau asal kamu bawa aku tak mumbul, kalau aku bawa kamu mumbul ya. Aku mumbul. Oh iya. Padahal mumbulin enggak? Siapa? Kamu ikut mumbulin enggak? Aku nanti aja. Oh, nanti aja mumbulnya. Oke. Okay. Nanti kalau aku udah pengen mumbul aku tak mumbul sendiri. Iya. Yen. Apa? Tapi mumbulnya enggak di sini. Oh, itu ada caranya. Ada cara khusus. Iya, ini kan buat duduk itu. Iya, kalau duduk bisa mumbul juga. Iya tapi nggak kelihatan. Kok nggak kelihatan? Kan cuma bayangke. Oh bayangin, kirain pakai wah yang habis mumbul tancepin gitu loh. Enggak. Oh enggak. Oh iya. Yeah. Mumbulnya cuma gini. Oh iya macam yogo ya. Atas bawah. Iya. Yen memacang mongkaro Korek Mak Biu
Ulate kok langsung malih ki ngopo? Lah kok mabyu ki? Lah wong ya padha kok. Masa sene mau ora mabyu kok aku mabyu. Lah mabyu kowe diunekke mabyu kok ora trimo ki apa ya kuwi? Sing mabyu ki apa ya? Kok coba anggon aku coba ya. Baleni, coba baleni to, coba baleni kene. Tuh, sopan rapi apik bleng. Coba kono genti. Coba. Lah iki yo sopan rapi apik ngono kok. Kuwi cara berenangi gaya batu ngendi lah. Sakopo wis sing penting lak mumbule, ora apa-apa. Mumbul jenggreng kok gembrumbyang. Kembang wae. Kan manut kae. Kling kling. Saya dene, saya dene kamu kesini aja, aku tak di sana. Aku tak menghadap bapak-bapak nggih, panggil. Iya. Ayo kamu lagi pacitan. Berarti dirimu genti ya, saya mumpul ya. Iya, meri banget sih. Pacitan. Pundak we lo. Mau esok wis boncengan kok. Panas hutan. Ayo parikane iki iki wis anu Mbak Anggi wis umalumil. Hari aneh persiapan to Mas Yusuf. Hari aneh. Nah ya. Nene sekarang siapa iki? Ayo mulai. Bangki cari Mas Umalumi. Oh Mbak Niken, aku gitu. Oh Mbak Niken. Mbak Niken ki kat mau ki pengen maju dhisik asline. Niku ya aja lah ndak dia nanti kepedean. Ya, siapa? Mbak Niken apa Mbak Angki? Pokoknya kabeh sing nganggo seragam rasa stroberi kudu parikan. Tak uculi wae ya. Wah. Yo karepmu. Ganti cep mau, yo. Mbak Niken apa Mbak Angki? Mbak Angki. Aja kisik-kisik wae, kisik iki wae sing ning ngarep. Ora iso aku mau ngumpul barang kok. Alah, yo. Ayo Mbak Angki, yo. Tak contohnya kowe kudu gelem lho, ya, Via. Ora melarikan diri. Tuku gotri. Ora oleh karang gayam lho, arek tak nggo lho. Ora. Nanti. Tuku gotri. Tak mamah. Tuh. Kaya master limbuat. Ya ora apa-apa murid aku. Pak Darpo lan Bu Sulastri, pinaringan panjang yuswa lan kathah berkah. Antuk padha lho. Yo Mbak Anggi. Lho, kowe kok lari? Melarikan diri, Via. Ayo. Kowe sik, Bro. Kowe sik, Bro. Gini gitu lho. Tak contone. Garuk. Ya Mas Yusuf yo, contone. Aku yo radong aku wis. Tak contone wis, Gero. Wis dicontone karo Mbak Elisa ganti. Nano. Heeh.
lirik sih. Via kamu itu udah makan ayam. Nah, makan ayam. Ayamnya tua. Ayamnya tua. Kok ya alot. Ya ngono ta, sabar sabar. Terus warga ayo, kali gayam. Panjang yuswa. Sehat sentosa ngono. Ditampi mboten ta, Bu? Sehat sentosa. Lho iki dong ape lho. Iya. Genti sing iki si anak kecil, ayo. Ya, Mbak. Anggi. Dolanan. Dolanan. Karo Mas Galih. Kok ya milih. Ayo, oh ngono. Sinden karo Yogoi ngono kuwi kok ya. Saiki ngono kuwi to. Saiki karo kono to. Oh, alah, ki ngerti aku. Sekarang ya hadap-hadapan, berani aku ki mematahkan ini ya, ada kain, ada benang di sini tak patahkan. Kita di sini aja. Ning parian, Mbak. Oh, iya. Ah, Mas. Berawal dari parian biasa. Tenan ya ora apa-apa, berawal dari parian. Piye mau Mas Galih piye? Mas Galih. Mugi kebak ing kabagyan kagem temanten kekalih. Lha apa penting nyambung, penting nyambung kata-katane. Ya, boleh Mas Galih, boleh. Wis tak contoni. Alah. Yo, dume HP yo nyontoni kamu. Lagi. Ayo, heeh. Mbak Yanti. Mbak Yanti ya, heeh. Iya. Kudu nyambung. Menyang Klaten. Wah. Liwat sawah. Loh. Ya wis tak arepku sing menyang aku kok. Dalan apik akeh ya. Liwat ngendi-ngendi kok. Dalan penak alus saiki oke. Sing aku seneng liwat sawah. Sing gronjal-gronjal. Aja liwat sawah, jembrung. Ki parian yo. Oh iya. Eh sakarepmu. Mugi sang pinanganten sakinah mawaddah warahmah. Amin. Wah, ora laras ya ben. Nggowo gamelan dhewe kok, Mak. Nah, ayo Mbak Niken, ayo. Niken yang cantik lagi. Iki sing pinter iki soalnya iki. Sing paling pinter iki. Nah, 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 nah. Turune ngamben. Alah, ya karang ya. Malam-malam. Pikirane kok turu wae. Iki Via kok ya wis merem, talu ya semua. Karo Pak Parti. Oh, langono terangane. Wede. Lagi ngerti aku. Wede. Wede. Wis bahagia ya alhamdulillah. Pak Parti langsung alhamdulillah wi lho. Bahagia kan. Wede, vitamin wede. Beda emang agak lain yang satu ya. Tadi yang satu karo Pak Parti. Mugi penganten. Penganten apa ta? Kata sing guyun itu ta. Turune ngamben. Murah rezeki. Amin, amin. Kok terus Pak Parti japri. Takon takon rege kebaya. Go story ngonan. Kuwi tua-tua keladi lho, hati-hati lho. Ya, sandinge ayo Bu RT. Bu RT. Bu RT. Bu Yoga. Aja ning amben, heeh, pindah liyane. Oh, pindah ning ndi no? Tuku emas. Ah, tuku emas. Tinggo Mbak Laras. Sapa kowe? Ada deh. Wah. Mbakku dikenalke. Engko, engko. Heh? Tak lali aku sik to. Warga kali gayam berkah barokah. Loh. Loh. Oke, apa to? Kali sik tak urus, sik dadi lali aku. Tak urus. Baleni, baleni. Tuku emas. Apa? Oh. AS karo AS kok. Emas go Mbak Laras kok. Dadi lali aku gara-gara gayam barokah. Gara-gara ning amben mau lho. Ambene wis dienggo Pak Parti karo Niken. Baleni, baleni. Tuku. Sik, sik. Tuku emas. Tuku emas.
Sabar, sabar. Pak RT udah sedakep ya. Jangan malu-malukan saya gitu kata Pak RT. Sik. Tuku emas. Iya, tuku emas. Tunggu Mbak Laras. Warga kali gayam. Loh. Sehat waras. Dengan bagas waras. Amin. Warga kali gayam sing bergas ngono. Ngei as. Ngono ya oleh. Ulate terus kaya Donald. Wah bahaya ini. Ngone ngomah bahaya. Ngelos ngene iki Pak Moko. Aduh. Ya Bu. Karena cara-carane. Aku malah bingung. Iya. Kudu nyambung iki. Iya. Tuku bayem. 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 Ditaleni. Ditaleni. Kali gayam ngono nek. Ya ora apa-apa to. Warga masyarakat kali gayam. Ora apa-apa. Banyak rezeki. Amin. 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 Dongane tulus dong sinden ki mandi. Wis buntu nalare mak. Ora apa. Iya, sawan mau wis ndang dutan kok ning kene. Iya. Malih mboten. Malih no, masih dua kok habisin. Ayo. Ndak nutupi nek di situ. Ayo. Butarni. Yo, mama yo. Nek iki genah apik, nek iki aku ora senior kok. Mamaku kae. Ngaku aku. Mangan dupa. Waduh. Mana, Pak? Mangan dupa. Jatilan, Pak? Iya. Oh, iya. Dicampur tahu. Yo, ya dicelupke. Oh ya, sakrepe kok wis. Keluarga Pak Darpa tentrem rahayu. Amin. Iki bener iki, ABAB. ABAB, AO AO. Monggo, nek iki genah bener yo iki. Tidak diragukan lagi. Monggo Bu Lia. Mangan koro. Mangan koro. Rasane asin. Asin. Mugi Pak Darpa sehat lahir batin. Amin. Senior itu tidak diragukan lagi. Sing mandi jongane mung loro, Mbak. Sampeyan yo kae. Paling mandi loro. Sing nggo dupa mang. Ya iya. Panas udan. Udan panas saling-aling. Caping. Nadian ora tekek lorek. Strok gandeng yo ora. Nadian wadon sarato. Langsung guys, jai bongge mak. Ah, mangga mas masuk, adem-adem, ayo masuk, ayo.
pinang Yanti wis ngipi dunya enggak ipen orang ngantuk ya aku mau reti kono si siapa yang tengah ini siapa jenenge Mbak Yanti gak apa bayi toh oh ya lagi jagungan karo bayi ini ternyata ya syukur syukur bisa biasanya nek nang lampu merah kae sok lemun joget brutal. Apa ngono kuwi? Ngono kuwi sing marahi Payu. Yo. Banter ya iki? Banter. Syukur bisa ya. Mbak Elisa karo Mbak Via lenggah sik ya Mas. Genti ana Mbak penyane Mbak Niken ya. Diaturi berdiri ya. Pengen jambu alas ta? Eh? Oh, ngipi kon nembang jambu. Ya kene ayo nembang langgam podang kuning. Ya.
Di sepati mangga mangga mbak niki indah mriki jumeneng wonten ngarsanipun marga kali kaya oh. Selamat malam. Sugeng dalu, Mbak Nika. Iya, nggih. Bar kerukan sasae. Masuk angin. Nggih, perjalanan jauh. Perjalanan jauh. Karang neng nggo nasi, Nduk. Iya. Nggih. Ngaturke doa apa? Mangayu bagyo sik apa piye no? Nggih, nderek mangayu bagyo, nderek bingah. Kagem Pak Darpo sekalian Ibu. Ibu Sulastri. Nggih. Ugi ngaturaken selamat kagem pengantin berdua, Mas. Mas manten kalian Mbak manten. Wah. Selamat menempuh hidup baru. Mas Soirul karo Mbak Khofifah. Nggih, mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah kebak berkah. Amin amin. Mandi dongamu. Enggal meteng nggih. Lho, ya sing ngalus wae ya. Lan apa? Enggal pinaringan putra. Oh nggih, enggal pinaringan putra ingkang soleh lan solehah. Amin. Amin. Mikul dhuwur mendem jero karo tiyang sepuhe, migunani tumrap agama bangsa lan negara. Nggih, kula iki ajeng ndongake wedi wong. Lah piye? Kula dhewe. Ora jumbuh to, ora jumbuh. Ya wis ora apa-apa. Ndongake sing jeneng ndongake iki ya mpan papan Mbak Niken. Nggih. Ya kaya dene wong ngarep ngandani, aku ki ora iso kok rek-rek arep ngandani aus luwung ora sah ngono kae lho. Ngono lho. Dong. Nggih, dong. Dong apa blong? Blong. Iya, nek nalare dong. Heeh, ning barange blong. Wah. Barange piro? Le ngecake iki lho, Mak. Oh iya. Yo, heeh sih. Lah ra iya to wis kono wis mengakui dhewe. Kene ra gawe Pak Pardi seneng. Oh iya. Kok nek wonge baper piye, Mbak? Mas Aril. Monggo sesuk. Nggih. Wonten dhawu? Heeh. Oh iya ana. Monggo sesuk napa? Monggo sesuk. Nah iki. Temanten kekalih diaturi minggah panggung ajeng foto. Foto kalih Mas Yusuf. Heeh. Niki piye carane iki ya? Apa aku rono apa piye? Nggih. Oh iya. Lah wonten pun tadi. Wonten mriku. Oh nek yaene urung ana ya wis engko wae urung ana. Nembe teng kamar. Heeh nek ya. Weh. Ganti-ganti bisa. Ya jujur-jujur banget to kowe iki kok ora. Metune kok nek gara-gara, Mbak. Ya. Ya. Nembang sikek Mbak Niken. Nggih, napa? Aku ngerti jenengan ki ngantuk banget asline. Ya. Ayo mbok yo jak bubuk sik. Mah. Bubuk ngamben kok. Wis bubuk karo Pak Pardi ngono kok. Iya. Lagune menapa menika? Ingkang lagune sing gampang tur ora susah. Man. Oh iya. Podang kuning dibawani ya. Aku di WA akeh banget sing WA aku Mbak Niken. Di WA. Nah, dari Bapak Afis ngunut pelayan derek nobar ya live streaming heeh. Podho gelar layar tancep ya. Oke, okay, Yohan wingi sing podho WA aku ya. Ya ora iso diwaca siji-siji, Mak. Heeh, podang kuning sik Mbak Niken. Podang kuning mboten langsung mawon. Ngapa ta? Mbok yo gari manute penake pel. Oh lah, kala-kala ya kudu nganggo brontak. Brontak piye? Ya ora manut. Kowe iki wis karo kanca-kanca ora ape karo aku ya brontak. Iya. Manut. Manut. Suarane entek kok tak jok. Iya. Ya karang ngagi payu-payune kok ya Mak Mbak Niken iki. Heeh, Nduk, payu. Ya, iki mau awan we campur sari jare Mbak Niken iki. Ya. Lah lerene numpak montor mabur. Oh iya. Udon ngendi? Nadian wujute mung beksi tak wangi. Nggih. Agawe tali ning pronto. Alus manis tur mrat
ati wasu wengan kula lana golek si bodang senar ibu bunga ingatiku nyanding bisa dadi tombo. Ya ya jai pangge ya yeah.
nyuwun sampun ya. Mau pamundutan sambel kemangi. Kemangi ora kemami ya. Iki nek ngelih ya omongo to, ngelih ki madango. Aku ora sarapan nih mak mau mak. Iki wis mangkat telat. Aduh sik aku mau. Liyane wis do munggah kowe lagi adus. Jan. Anake sapa kowe iki aturno? Ya ngapura. Ya sambel kemangi sapa sing minangkani? Ayo. Sing lagi ngerbini. Ya. Muga-muga nyawabi karo temanten putri yang galinggal gerbini ya nduk ya. Iya, sapa mak? Mbak Yanto, Mbak Yanti. Mbak Yanti kan Sumeneng ya, dikancani Mbak Elisa. Ben diular-ulari. Iya. Iya. Sapa tira? Rasa. Ngono wis nggawa sepot dhewe kok. Iya. Iki ra disepoti. Ora. Selamat 500.000 untuk Wiyogo. Loh, sebabe. Ini opo? Ada titipan dari sobat ngebiar. Nanti iya. Kalau Mbak Elisa berdiri disepoti mawar kuning berarti 500.000 untuk Mas Yusuf. Katanya sobat ngebiar kalau ya. Misalnya enggak disupot mawar kuning atau kosong berarti ini rezeki buat Wiyogo. Oh, gitu. Ya, buat Wiyogo. 500.000. Tadi kan enggak ya. Bilang juga aku. Oh, lupa. Emang enggak bilang itu aku adalah lupa. Pengasahan kepekaan laki-laki. Oh, iya. Kakan gitu. Karang biasanya kan gimana? Anda jadi bilang tamu. Iya, terus. Ini malam ini kan ikut nyinden sewengi. Iya, ikut nyinden sewengi emang enggak apa-apa, tapi support itu emang harus. Jadi oh, ya, iya. Kamu enggak usah ngiri sama 500.000 ini ya. Yo gue sih bodo amat. Lumayan yo mengko iso nggo ngopi-ngopi nak yo ora ditukokke ta mau karo dalange. Nggih. Wah, Mas Ron iki yo wis dina tak jak dolan ya. Oke, niki ya. Ngaturaken sambel kemangi. Sambel kemangi. Langsung? Heeh, langsung. Iya. Nggo bawa yo luweh penak, luweh resep, luweh masuk. Iya. Aja nggo jajan es lho, pilek lho. Arep jajan apa, Le? Eh, gue jajan apa? Astagfirullah. Gue jajan apa? Mambian mayon eman so
kumaliare kumaliare Taman Sari Nuswan Toro ya, mangga sambel bawang. Oh,
sambel kemangi wis ya. Ki ono layang mak. Oh, wacanen nduk ya. Nderek nobar mbok cangik kesaking kula subscriber Sulistianto Legundi Saptosari Gunung Kidul nyuwun kembang rawe. Oh ya. Heeh. Ben dipinangkani Mbak Anggi ya mak ya. Heeh. Mbak Anggi engko bar kuwi Bu RT, Bu Yoga. Bar kuwi engko tekan sing pojok kono kae ya. Ayo Mbak Anggi jumeneng Mbak Anggi. Sepati ndok. Nah, Mas Juang. Biasane sing spote ngono kuwi sok Mas Juang ya to. Iki wonge ra mangkat ning spote tetep. Heeh, oh, spote tetep ono. Masalahe Mas Juang kuwi ya piye wae tetep di lestarikan. Diuri-uri. Wis Mas Juang kuwi kaya budaya ya kae. Sing ora mutu kuwi to. Sing ora mutu budayane ra ya budaya-budaya ora. Sing dheke ora mutu kuwi. Iya. Sugeng dalu Mbak Anggi. Sugeng dalu. Sami sehat. Sehat. Bapak sehat. Dalem? Bapak sehat. Sehat. Ibu sehat. Sehat. Simbah sehat. Sehat. Oh, nggih, alhamdulillah. Heeh. Penting padha sehat yo Mbak Anggi yo. Nggih, pasti. Jaga kesehatan zaman saiki penyakit warna-warna. Nggih. Syukur-syukur. Siap. Anu tak takon sampean ngentute lancar to? Lancar. Alhamdulillah. Aku wis bareng ngentut kok, Mas. Yo tegese sehat ngono. Aman. Mergo wong operasi iki urung entuk mangan nek urung ngentut. Nah, kuwi iki dadi kunci utama kesehatan. Yo yo, Mak yo. Dadi ngentut iki penting ya. Lho penting, kadang lo sok dianggap jorok, kadang lo sok dianggap ora sopan iki padahal wes. Ya iya. Wong ki sing sok ora sing ora lancar kuwi mesti wetenge gedhe. Mas Ulis kaya wetenge gedhe ning kaya sanggon-gon prat-prat ta kae. Tandone akeh berarti. Tandone akeh. Ya. Wonten pamundutan. Wonten kembang rawe Mbak Anggi. Ya. Di Jaipongke Mayo. Heeh, nek jane Mbak Anggi iki dek panjenengane iki senenge sing langgam-langgam halus-halus. Ya. Ning yo gandeng yo apa yo? Men gumyak, men gayung, men regeng. Ya, Mbak Anggi ya men adaptasi karo lagu-lagu Sraginan sing digawe tempo Jaipong ya nduk ya. Ya, heeh. Nek asine Mbak Anggi ya wis menguasai apa-apa. Heeh, ya mung siji. Apa? Urung menguasai hati seorang pria. Proses loh. Proses. Iya, ya. OTW sesuk. Ya. Ya ditenani proses iki ya sing menjadikan kamu berhasil ora suatu proses kuwi ngono lho. Ha iya nduk. Ya ora ketan ngincer-ngincer sik ngono ki rak ya mesti wis ngono. Ana kok wis tak incer kok. Oh iya. Mas Ayu kuwi, Mas Ayu kuwi diincer, diincer kepolisian kuwi. Alon-alon Mas Uli ndak watu-watu ora. Malah menggu. Nek wato njo kepentut. Heeh. Nah, iki bapakane ora melu kok. Sapa, Mak? Pak Ipung. Ah, nek anu wis tarung karo Lek Pardi. Saingan. Saingan. Ya wis koyo Tom and Jerry. Heeh, nah, ayo mangga. Obrol sak. Yeah.
ya Mbak Ngki ya. Sehat selalu dijogo staminane. Sing ngarep njenengan ki wong akeh. Iya. Kowe iki janjane ngono kuwi karepanmu kuwi kepiye? Ora aku ya meng ngomongi kok, Nduk. Oh, aku ngomong ngene iki nggedhekke atine sing ngarep berusaha nyedhaki Mbak Ngki. Wo. Sedina merak ya wis tak jak dolan. Oh. Sopo to? Mas Ari, Mas Ari. Oh iya. Lah nek ke rono-rono tak gowo. Iya. Ora sih aku jane tak takon Wiyoga kok udute do irengan kabeh to iki. Kok piye? Jatahmu ki sak slep lho, Mak. Apa? Heeh. Ah. Didum Wiyoga. Wah, setan iki nah. Ndi sing tukang adum kene? Lumpukno. Donggleleng udu irengan kabeh. Ora apa-apa ben seragammu ya. Seragam. Dadi yoga sing di seragam ora mung iket. Heeh, ora mung jare. Udut yo kudu seragam. Oh ya. Nek yo sesuk yo do ganti aja romblek wae cah. Ben aku iso njaluk. Ora ketok nek udut. Iya. Apa nek mak? Ana iki. Gubuk Semoro. Iya. Sopo sing minangkani penyanyi Mbak Yoga Purna Wirawan Purna Purnama Sari ya Mbak Yoga Purnama ID.com ya di sepotikon maju kinutang kutang tansah bisa lelati narap buka rosa tantang ngayongi tonto susilo jadi tepotulah. Pagi, selamat malam Mbak Yoga. Dulu sendalu, nggih Bu RT wah jan yo ketok piyai tenan, Duk. Iya. Yo tenan mosok tok-tok men. Heeh. Piye Mas Moko jare kaya limbuk? Aku saiki dhewe lho. Ora duwe lho. Oh, ora dianggep Mas Moko jenengan wisaan. Iya. Aku kan bareng rombongan. Nah, oh iya. Lah Mas Moko bareng sapa? Mbah. Wah kok ya. Mbok ya aja ngilangi-langi ngono kuwi to ya ora. Iya. Kuwi iki jenenge keluarga sing Gune sapa sing digelapke? Iya, nembang Mbak Yoga. Nggih. Wisa tresna garap slendro, engko ombak kedua diwalik pelok. Iya. Jare ini gubuk asmoro. Alah kuwi ki mung samudana ya. Ora, aku gubuk asmoro wae. Mah. Aku gak seneng ning gubuk kok. Enggak. Aku ora seneng aku. Ya. Ayo, mangga. Gubuk asmoro wae. Mah, bisa tresna. Nyah. 100 bisa tresna. Wih, dingake. Kas RT. Iya. Bisa tresna. Ngopo? Ngopo? Iki nek RT ning dusunku aku ra wani-wani, Nduk. Oh, ngono. Iya, wis sesuk tak dikucilke kok ya. Ya. Angga. Yeah!
nyenengi kon manut ki penak anggere manut penak nus to mbok kepiye kahanane anggere tok nut kepenak ora cekikian kowe iki ya gene kowe kowe sakit jiwa apa piye kowe sabar penggemarmu kabeh Bu RT. Seket. Ki sing 100 iki ki lho. Duh lah wis kecer ki ditampa sik. Masalah iki mau karepe kubu kasmara ning gandeng aku request wis tresno nya ki. Nyok. Ikhlas. Ikhlas kok. Kose mangewu ya. Ya, iki kas ki nggo kas. Ora rasah ra kas RT mau omongnya guyune medeni banget ya merinding aku karo guyu ah mau wi ya apa apa pilih grep ya ya juga wis maju. Heeh. Kap liyane ya wis maju. Heeh. Butia. Ya. Mbangane ming sorasare ngimpang-impi. Ya. Wes ka pungkur atiku kae. Makar manglung sumpingku mawar nganggo ne
Sugeng dalu, sugeng dalu. Wau siang ketingale pun cokean. Sehat-sehat Bang Giwa jan tak tungake sehat malah loro weteng. Hah? Masuk angin yo mak yo ora apa-apa. Ya aja meksa medhun sik ora apa-apa. Eh Viang apa? Viang apa? Kan yang sakit dia. Kowe malah emosi to. Kowe ora ngerti konsep panggung kowe. Panjang atau liar kan. Kalau aman toh buat asih toh iki. Wong siji kae liar. Mesti ada yang lainnya. Terus pundi? Anu nembang. Nembang. Taman Suruk. Iya. Iya. Nang kutha Solo, nang kutha Solo, modolan mudi, modolan mudi ngono kae. Iya. Kayak simbok kon. Sugeng dalu bapak-bapak, ibu-ibu. Dalu. Mereka kula mbeta sinden sing pun kagungan putu lima niki putune punan. Oh, kamon mbok coba timbui. Hah? Lagi siji kaya lima. Sapa? Eh putune kaya akeh sing gerang-gerang sak angkatanku kaya putune jenengan kok. Iya, iya. Heeh. Taman Juruk. Taman Juruk. Mangga, Mas. Ubur kota. Ayo Pak Parti joget mbak aku. Si. Mentang mencurah, mapan indah.
Iya, ora apa-apa. Megap-megap lho le simbok iki le. Ora apa-apa kek engko kek blonyewan remason. Iya. Ngawur. Iya, sampun. Nggih, heeh, iya. Ayo keripik gedang, keripik telo, padha-padha le gorengan. Iya. Asik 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 asik. Jatahe jarum blek. Yo, terus ke lakon sikit dulu. Yo. Wafat loro sik gong loro cakepane lamun tipe abang lanang jo nganti lara yen kembang kembang manur ditandur neng pinggir sumur ayo dolanan apa ngono truk apa gateng apa piye ya ini ngejak dolanan ayo karang isu-isuan ki yo penak ki yo sing olahraga olahraga pagi yo olahraga pagi ki yo kaya jogging nah nek yo kaya ki yo jogging yo nganggo lagu dangdut seragenan kuwi iya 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 ah hanya wede sapa iki kang Mas Pradi. Heeh. Logate. Pardi Sambo. Sapa? Pardi Sambo. Ngaturke kula nuwun sih kae to. Heeh. Wonten ngarsanipun panjenenganipun Bapak Darpo dalah Ibu Sulastri. Heeh. Ingkang sampun kepareng ndhawuhaken ingkang putra. Heeh. Menjane Mas sapa aku lali ya sik sapa catetane wis go minggat karo galuh kok oh iya anek doyan ra apa-apa le men Mas Soirul kalian Mbak Khofifa heeh iya
Ki pinanganten putri daleme temanggung kono gong. Wah. Dingin. Nah iya. Nek ngono cerake Mbak. Mbak sing bengi kae. Sopo? Sing kalu bengi reng melu. Sopo to? Mbak Era. Oh iya. Ngarep ora napa piye? Era. Adem reng, aku ora wani adem reng. Oh iya. Aku nek adem nang kepoyo wae. Ya ora apa-apa karang kanan setiap daerah itu beda-beda. Beda-beda kayamu. Arep turu-turu pardi kaya ora. Wede. Heeh. Anu reng, selendang biru reng. Ya. Kedep tes mak aku nyawang selendang biru. Di lokasi jebul menyetem kendang. Wede. Anyel, ayo tro, kowe tro. Ya. Anyel i wede. Janji. Rada ngongso go ngarang wis. Ora apa-apa. Ha iya. Sing jeneng awak kesel ki ya ngono kuwi nek awak apa swara dhuwur ku ya rata-rata ratakan. Nah iya. Aku mau jeguran yang kali berantas gong. Ambok kali sisan. Waktu ngamu elek tenan. Selendang biru. Selendang biru kamu ong ngenai hati. No ratakan paten setiamu selendang biru. Wegang. Oke. Tetep no. Tetep ana janjimu. Tetep no lah. Tetep ana janjimu selendang biru. Pinanganten kekalih ngerusake foto. Ya. Ning nek foto ning manggung, heeh. Kan sing disuwun karo aku. Ya. Nah, karo aku kok aku medun. Ya. Kuwi nuwun sewu ora anu ki tak apa jabarke pisan. Heeh. Dalang ki nek medun saka utawa ngalih saka ngisor blencong ki wis rada mengurangi estetika pemasaran. Aku kaitane karo pemasaran iki piye to? Estetika pementasan. Oh iya, ya ya ora apa-apa engko nek rampung ora apa-apa le. Heeh, tur aku ki ya ora langsung apa ucul surjan ngono kuwi ora kok. Heeh.
Dicintake terus. Oke. Okay. Hanyalahi janji selendang biru, selendang biru ngomong enaki hati nora tekan paten setiamu selendang biru. Ngono cekak wae ra apa-apa. Tetep ana janjimu selendang biru. Terus suaramu guys. Aku ki kandhane meguruku kaya yo karo kowe mau. Mas Aril tantrum. Sing daleme karang mojo to, Tuk? Heeh. WD. Nah, klinci ucul reng dipinangkani reng. Oke. Sapa sing kenembang? Mbak Elisa. WD. Nah, mangga. Pen golek golek anget apa golek adem arep karo lenggah apa arep karo jumeneng mengko. Oh la kula nderek dawuh padhalang napa dening kang ngersakaken menika saking sinten? Saking Bu Sri Rezeki. Bu Sri napa tasih lenggah napa saking streaming? Saking streaming. Oh saking streaming nggih sakit ningali berarti. Derek menika jumeneng napa lenggah, Pak? Jumeneng oke. Ngapunten nggih Mas Petrok, Mas Gareng, Mas Kagong mboten mengurangi. Wah, kepeng ngormeng hormati panjenengan. Kepeng ngopo. Pokoke menika kangge ingkang tasih wungon dumugi enjang matur sembanuwon. Ya itung-itung tirakat Mbak Elisa. Nggih tirakat. Ndongakaken temantenipun kekalihipun. Leres. Lek-lekan, Tru. Ayo. Lek-lekan. Lek-lekan kok lek-lekan. Iki ajeng lajeng mawon napa ngangge bawa? Angge wedang-wedangan sik bawa sik kok ya. Bawane kula pengen dandang gula Malangan mawon. Oh, dandang gula Malangan nggih, Malang terus Surabaya. Mawes mau rak wis Banyuwangi to Mbak Elisa. Sampun. Rodo. Rodo ngilen. Ngulon sithik Malang. Kek kok apa ngono genti? Sunda ngono genti. Jel niki spesial untuk pinanganten kekalih lan padarpo tasih lenggang. Tasih nggih. Momen awi mangke sakit minggah pepanggungan lho Pak Darpo. Nek panjenengan remen napa nembang-nembang sesarengan kula nggih mangke. Boten. Oh, diwakili kula mawon. Nggih sangune mawon nggih. Wah. Tak kira ki nek boten nggih boten napa-napa ngono Pak. Diwakili sangune mawon. Wede. Wede lah. Ayam cemang. Mbak Elisa. Dalam. Nuwun sewu tanpa mengurangi raos penghormatan. Napa? Jenengan kira acarane padet. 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 Iya ta? Nggih. Acarane padet. Nek kok suwantene jenengan iso awet ora entek ora. Kadani ilatku cawang kok ngeyel sih. Pengen ye ilatmu ben cawang. Piye carane dikapake kuwi? Sing ndi? Didu apa ilate didu? Sing ndi? Ilat sing ndi? Lah ya sing cawang kuwi. Ya sesuk tak ajari kowe ning omahku ya, Le. Oh, nggih. Nggih. Nggih, Mbah, nggih. Monggo, Mbah. Ayam cemang. Mandekah ya wah
Dian. Wede. Wede. Teko aja nangis lho Le. Ora aku kok ngelingi sing wis suwe. Truk. Apa? Aku ora njuluki kowe kok, Truk. Sabar, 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 sabar. Aku ora njuluki kowe. Lah tak kira njuluki aku kok ora. Wis, Truk. Gedhe. Boyong rawo pidangan singo miruto kinario cancangan sapi kapan rampung ya ki? Pariki, pariki, oh, salah rek meneh karena yo dang dang duk, dang dang dung do ya ya dawa, dawa saya iso saya dawa li nah ya, yang digolek enak yang dawa, dawa imbang ono prang ta kula ya yeah, ini aku minta ditemani dengan Mbak Anggi yang dari tadi udah membuka catatan kelinci yeah. Ucul iya yeah. Mangga Mbak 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 sehat Mbak tuh ben sehat ki nembang ngono mau bar keroan wetenge jebebek sinden kuwi Mbak jane resepe seseorang ketika dia sakit itu sesuai dengan apa yang digemari atau sesuai dengan apa pekerjaan dia. Oh, saya bu kaya Mbak Anggi sinden ki apa lagi kurang sehat. Marine dheweke dheweke duwe sugesti nang atine. Aku mariku nek nembang. Ayo ning ngene to ati kene lho. Heeh, kok rada medhun sih. Demen tugas dheweke dhewe, aku nek nembang aku mari leh loro, aku mari tenan. Ngono, sugestine. Nek kademen ngomong ki anget panas-panas ngono, dadi ra sido kademen. Saiki nek kademen sugestine awakmu dhewe. Aku kademen nek aku kemulan kok aku ora kademen meneh. Engko anget kemulan. Kemul-kemul apa sing ra marai adem? Iya, ayo ayo. Kok kemul kuwi ana sing marahe adem kok. Wede. Wede, Mbak Anggi. Semangat lho Mbak Anggi. Walaupun rada greges-greges. Lah nek disawang ki sawangane Mbak Anggi ki seger terus lho. Maksudnya seger terus ki ora ana ketok abang biru, pucet ngono kuwi. Oh, padake lampu disco ya ora ana nang Mbak Anggi. Mbak Anggi tuh orangnya tuh manis, ya. Tenang, seneng sing lembut-lembut. Manis atene, kruyuk semut. Ya, yeah, wis tau. Manis kok Mbak Anggi tenan nggih, mm-hmm. Pak nggih. Yo, coba kelinci ucil, Mbak. Ngopengi. Ya. Ngopengi. Kutang we
dasare penggironge komplit. Komplit mangkat kabeh. Mas Parjo. Mas Adi. Mas Mas Parti iki ora mangkat girong, nek mangkat meking dek iki. Dong nek meking-meking wae, girong-girong wae ben bayarane iki ra dobelno lho reng karepmu iki. Yo, tridin tandel, tridin tandel. Leh cepat nih, biasa kusu. Dari panjenengan dari Binjai Kemutan napa mboten nggih Pak Eko Bilowo dari Bekasi suruh Kubang lah yo Kemutan kok yo kula ki yo asring wasapan nggih rumiyin sareng njenengan kula nggih sareng niki tasih wungon kalau boleh tidak lagu gelang alit gelang alit nggih gelang alit iki sing piye heh gelang alit me apa kek wis kelakon semene lawase kek kayak gelang. Oh, aku gelang alit. Ya, nah, sangat tuh gelang kalung. Gelang kalung ku sing gelang kalung sing nak ngomong. Iki gelang kalung iki, gelang alit cincin. Oh, ya. Gelang cilik. Ya. Itu. Nah, monggo mengke dipinangkani napa aja digantos kulon derek panjenengan. Weh, digantos piye? Gantos iki nek wis reget ngono diganti. Nek ora reget dienggo terus. Oh iya. Oh iya. Monggo bare diaturke sama kakak atau boleh. Oh, ya. Tambahin no sing dene. Sing isih. Sapa ya iki? Wah, nek kan terus dilek-lekke mulane. Iki mau sing paling ngantuk iki sebelah kene wis tak delok iki. Wong 5 durung kabeh. Kabeh. Iki Mbak Niken wis rada melek. Lah sing teges nang jenengan tok. Lah ya. Pokok iki kok do ngantuk we mbladek ya soalnya. Mbladek iya. Iya, ayo Mbak Niken ikut yo. Gelang alit ya. Aja ngamuk Mas Bro. Gas ora, gas ora.
Oke, gas. Nah, gelang-gelang alit. Ayo, Mbak Niken. Wis aprene, suwene nggonku ngenteni. Sliramu kang tansah dadi ati. Gelang alit saupama. Iki lagu apa, Reng? Mbah. Lagu untukku gawe. Ya. Halo, aku sudah bangun. Oh iya. Bodho amat. Ki tenanan turu berarti nek nganti serak-serak gitu. Iya. Owe iki lho. Udu ya. Lah apa? Aku ora ngowe. Ngowo. Ngowo ning. Ya, mangga gelang alit ora gedhe. Oleh nembang karo cilit nggih sampun. Nggih iki aja sok menggiring opini to. Aku kelinge nggokke iki ya rekoso. Oh,
sok. Wede, matur nuwun gelang alit utawi pinanggang. Kula lenggah napa ta sing adek? Lenggah mboten napa-napa. Kok nek wonten sesambetan kula atur iju meneng malih. Sapa sing wis ngece? Heeh, tangi ngece sing do turu-turu. Engko terus midioni. Padahal bukti kejahatane dhek wis dicekel kabeh. Mung kare jebloske. Sesuk kapan sarasianan sor laras to? Ha iya. Kae ngomah nek TV gedhe, heeh. Video-videone sing do turu-turu kuwi disetel. Ha iya. Anggo nek video rupamu barang reng. Ha aku kan ora tau turu. Oh iya iya. Apa nih Gong, kowe arep request apa? Anu, seragenan genti truk. Ya. Ki mau Banyuwangi wis. Terus sing Malangan mau wis. Ya. Apa kowe arep request apa seragenan? Ya sing anu wae sik reng, aja seragenan sik reng. Lah piye? Langgam wae. Oh ya. Aku pengen krungu suarane Mas Jumbati. Loh. Jumbati sapa? Jumbati itu tukang streaming ae. Mas Adi. Jumbati kae celukane ya Adi kok. Terus. Ya, apa kowe arep njaluk apa? Ngimpi dibawani. Ya. Seneng aku ngambre ing alalang alalang. Meta-meta nyangking mendang. Kudu judune. Enggak, Mas Adi. Kowe bintang tamu. Ambro ing ngawang-ngawang. Anggelangut bebasan tanpa tepi. Nara basing meko jagat ngulandoro ngelembara ngam ngelembara ngelembara ngunggahi katungkul ngumbar gagasan satemah kinowo ngimpi nah monggo mbak niken wis ben ora turu Mbak Yanti monggo sripat ding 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 ya nggo sripat I'm not afraid to die.
Sapa kuwi? Liar tenan e. Bapakne Peri iki jeneng. Ning anake ming menengan. Pak sapa, Pak? Sapa? Pak Parjo. Wah, itu sugeng rawuh, Bapak. Nggih, mereka tamu undangan. Nggih. Sarimbit. Sekalian garwa menika. Ditelaske Mbak Yanti. Duku badhe manja. Oh iya. Engko kon jupuk anoman jupuk kowe bola dewong. Iya. Yo jingkrak jingkrak yo. Oke. Aku arep ngedeke Mbak Yumu patuk le. Ayo. Mbak Via, ayo Mbak Via. Aja dibuli, iki lucu e, wajahe iki lucu e. Ah, sen. Sing ngendi to, Truk? Kae lho, sing daleme patok kae lho. Kowe nek ngerti, wah, nek ora pengen ngantil, iya. Ayo ngadeg, Mbak. Galuh. Kowe aja ngece liyane. Kowe tak kon jupuke bola dewa ning ngandingmu kowe bingung tring-tringan goleki kok. Nggih. Nggih. Ngumbahi ya. Hah? Nembang ya. Kon ngumbahi. Nembang apa iki? Nembang sing sragenan sing urung tau muni. Mau pas limbukan liyane gubuk asmara liyane wisa tresna liyane ninggal katresnan liyane sesideman liyane sing biasane muni ayo gelo ya gelo medli geli geli gelo medline apa geli gelo medli kitir sumilir. Ya ta? Bar kiter sumilir medli lintang asmara. Bar lintang asmara lewung. Bar lewung ninggal katresnan. Pita suaramu kan kandel. Karo sapa aku? Dewe wae. 100 berarti. Iya, mbok iya. Ning endi adetku mau wis kebur apa ya? Wah, ora dadi. Yakin ora enek lho mau ning kene lho. Ya, kalau satu. Karo sapa? Dewi. Pelunasane. Pelumasan apa pelunasan? Pelunasan. Pelunasan. Iki pirang lagu iki mau? Eh? 5. Apa? Nyelawe. Nyelawe. Ya, syukur alhamdulillah nyabu. Lagu ming sak lagu rap, sak lagu rap ngono kok guran kok. Lah ya sak lagu nganti entek to. Lah yo kan biasanya sok pindu rong ukelan, aku emang sok ukelan lho. Oh ya, oke. Okay. Itu tadi ya, apa mangke? Gelo. Gelo sak marme. Gelo kitir sumilir terus angleng jarmo. Gelo kitir sumilir lintang asmara lewung ninggal katresnan. Ya. 5. 20 sih. Karo Mbak Yoga ya? Moh.
Mbak Yoka agi rarno penggali kok. Nesuru aku kok. Karo Mas Galuh ya? Ora. Galuh, agi tak nesoni. Kapok kowe. Takon jipuke Setyaka iki malah ning nggon Baladewa. Ngopo sak iki? Mula ajar ro semploke lho. Oh karo semplok ya le nyanyi ya. Iya. Ayo para gur prenges-prenges wae ayo. Wingi jare nek karo sing wingi kae wegah nek karo aku ya gelem no. Ayo. Ah. Ah, ngono. Alah dicopot ki ngene ne. Nah. Sing dicopot siki. Mas, mbok jarane go minggat nendi? Iki gandeng 5 lagu 10.000 ya. Wis dadi anu we, dadi display kae. Baris nggon barisan Semar gareng Petruk Bagong kae ning kono kae. Lah deke dadi sapa ngono? Ayo senet apa sapa ngono kok. Gawi Mas. Dadi ayam Semar. Aja kesusu to, kuwi ngopo nyekli apa? Lah urung-urung kok wis sudar. Urung kok wis sudar. Ya ini wis ganas iki. Ayo. Arep sing alus sapa? Eh, arep sing alus sapa sing hot? Arep sing alus sapa sing hot? Cantika, fene cantika. Lho dhek minggring-minggring kok dicerai. Gayo Mas. Oh iki seneng lala. Tak tonton saka kene. Iki mau lagune apa Mas? Gayo Mas. Lima lagune iki 10.000. Selak meniren aku mau Mas. Yo. Ki apa? Gelo. Gitar Sumilir. Lintang Asmara. Ninggal Katresnan, Lewung. Yo. Murah ayo ayo. Kok semaput bareng. Ayo, ubruk tak. Yeah.
Lha biasa wae lambene wis sak. Kepiye lambene? Malah kaya iwak fugu. Jajanan zaman biyen kuwi. Iwak fugu. Kaya ngene lelakon biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancene ditinggalke gawe gelo seliramu ansah tak pikir wong ayu tresnamu kinaryo tombo susah jroning thank you.
lagu suarane apik tenan e. Apik sampean. Apik to wong? Pemburang. Wong kulino latihan kok. Biasane neng layare. Iki gur kari sing keri dhewe. Biasane diwedeni kok arep. Ayo fuku, ayo ku fuku. Ya. Sabda pandito ratu bring sliramu dan yo sing sisihku mugi Gusti nglilani tresnaku bakal kinowo mati. Dewa Mas Juang iki. Nah, sugeng enjang Mas Dalang ya nggih sugeng enjang. Nderek wungon request Mas Semplok kan jatil yo. Wijang Mas Juang mawon. Kuwi sing dijaluk sampeyan kok. Ya. Fugu. Fugu ikan buntal. Yo, suwan bapak yo truk yo. Ya. Sithik dang Padarata kripik gedang kripik telo. Anu pelek mawon, Mas. Kula kangen suasana pelek. Ya. Monggo tak derek kereng. Ayo, matur sembahanipun sangat. Sedaya kelepatan kula sak kanca, kula nyuwun mangapunten. Mugi-mugi pinanganten kakung kekalih dados keluarga. Ingkang sakinah mawaddah warohmah. Amin. Pinanganten kekalih aja pinanganten kakung kekalih. Pinanganten kakung kekalih berarti lanang kabeh iki kok. Iki aneh tenan kok, Reng. Matur sembah nuwun kula ponakawan grup CS Jamaah Ansor Laras undur diri badhe nerusaken lampah matur sembah nuwun sanget. Tunjung pangteraten.